fi kitabihil karim walladzina yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'du. Wonten ngarsanipun bapak-bapak alim ulama, bapak-bapak kiai, para pinispuh lan para sesepuh, samudayanipun ingkang tuhu kawula takzimi lan kawula dhereki, sumrambah dhateng hadirin wal hadirat jamaah pengajian ingkang muga-muga sedaya diberkahi lan dirahmati dening Allah. Pinaringono kesehatan lahir batin, pinaringono umur panjang ingkang barokah, pun paringono kejembaran rezeki ingkang halal barokah, putra wayah dados solare ingkang solih solihah, pungkasan kita sedaya muga-muga dikersake Allah kanthi pungkasan husnul khotimah. Puji lan syukur kita unjukaken wonten ngarsa Allah ingkang Maha Agung, awit saking peparingipun nikmat, rahmat, taufik, hidayah lan inayahipun wonten ing saat sonten menika pribadi kawula katakdiraken dening Allah saged silaturahim dhateng panjenengan sedaya kanthi boten manggihaken alangan. Lantaran kula dipun timbali dening keluarga saking almarhumah Ibu Sulastri ingkang kawula kadhawuhan nderekaken acara 1000 dintenipun. Lah muga-muga pisuwan kula menika pikantuk ridane Allah lan saged mbekta kemanfaatan awit donya ngantos akhirat. Bapak Ibu lan para rawuh, matur bab ngupakara wong mati niki cekak aos mawon. Kula mboten badhe matur kathah-kathah mumpun jam gangsal. Ngupakara wong mati niku nek didelok hadise Kanjeng Nabi ngeten, Pak. Kula nate buka nang hadis Kanjeng Nabi dawuh, idza matal mu'minu hamaruhu haula darihi syahrun fayang duru ila man khalafa min iyalihi kaifa yaksimu malahu wa yu'addi duyunahu. Cara Jawane, nalika ana wong mukmin ki mati, mbuh lanang mbuh wedok, niki rohipun sakwise mati niki rohipun le mubang-mubeng nang kiwa tengen dalem sing dienggoni nalika urip niku jaman sewulan, Pak. Dadi roh niku mubang. Perlu apa? Ngendikane Kanjeng Nabi ruh le mubang-mubeng nang omah jaman sesasi fayang duru ilaman kholafa. Arep ningali anak putu sing ditinggal mati kuwi sakwise tak tinggal mati priye? Do genah padha koclok. Nggih. Dadi wong mati niku sadar mati prisa lho yu. Ha sing didelok apane? Aku mati ninggal bondo. Bondo tinggalanku ki lek ngedum bener apa ora? Niku dipun presani. Wong nek ditinggal mati sing tuwae kadang-kadang rebutane. Nggih napa mboten? Sing paling pinter dhewe iki nalika gering sak durunge mati kuwi dicedhaki, diomong-omongi terus disodori kertas.
Mbah monggo kula suwun tapak asma tecap jempol mumpung simbah tasih sugeng. Ala ya ora mikir muni ben apa ya to oh iya. Jebulane nang kono kuwi surat sing ditulis nang kono kuwi unine sesuk nek aku mati sawah kidul desa sawah kulon desa sawah wetan desa lor desa kowe kabeh edan kok ngono. Ah niki wong mati niku wau ruwen nggelok sing kok ngono. Payang duru ilaman kholaf. Sing nomor loro didelok meneh aku zaman uripe sadurunge mati ki ndek utang. Ana kalane utang karo Allah mergo aku nalika lara ninggal salat. Ana kalane utang karo menungso nalika aku sadurunge lara ndek utang karo si fulan semene. Iki utangku maring Allah, utangku karo padha-padha, iki karo anak putu do disauri pola. Iki sing sedo ngerti kan. Aja kok duwe penemu. Tenang, bapak simbok mati. Wis ora ana sing ngaru biru. Ndasmu njeblok. Dadi sing sedo niku preso. Lah sak sampunipun roh niki setunggal wulan mubeng-mubeng nang dalem sing dilenggahi wis preso karo anane anak putu. Kalayan Allah roh niki mau dipindah didokokke nanggon papan panggonan saengge ngubur jasade roh niku. Nang kuburan cara kene kuburan kono sing ngubur Mbah Sulastri. Niku pirang dina roh niku didokok teng mriku niku setunggal taun, Kang. Ruwe niku lek gogok nunggoni jasade niku setunggal taun. Lah perlu apa? Arep ndelok anak putu. Sakwise tak tinggal mati aku dikuburno kene do gelem nileki apa ora. Wong ana kok karo mbahne nalika urip gemati mandang mbahne mati blas ora tau ziarah nang kuburane. Ana apa ora? Aku ngerti wong-wonge rene kok ndene. Ben krasa. Paham lho mboten? Niki roh niku ngerti. Jadi nek anak putu ki ditinggal mati karo mbahne atau bapak. Nek wis setahun didokok teng mriku, rohe tiyang mukmin niki wau kalih Allah dipindah malih. Dipindah teng pundi? Dipindah nang papan panggonane kumpule ruwe wong mukmin sak ngalam donya. Kanipun Imam Abu Hurairah ruwe wong mukmin iki dikumpulke nang telehe manuk sing manuk iku rupane ijo uripe manuk niku nang swarga. Jadi secara tidak langsung wong ki nek matine diparingi tetep imane niku sadurunge kiamat iki wis dipapake nang swarga. Mula awake dhewe iki do penuwun karo Gusti Allah sesuk kapan-kapan ditimbali paringono mati sing husnul. Paham napa mboten? Wis iki dieling-eling lho yu. Dadi nek wong tuwa wis mati iki anak kudu rumangsa. Aja nglalekke. Nggih. Malah kula nate ningali nanggon kitab I'anatut Thalibin. Ha iki sing duwe sing iso maca kitab goleki engko tak udohke. Ya. Niku ngendikanipun ruwe tiyang pejah sing mukmin niki wau. Niki nek pendak malam jemuah iki bali, Kang. Bali nang omah. Awit lebar asar dina Kemis niku ampun tata-tata nang latar. Roh niku. Mangke anggere magrib jeng niku wis manjing nang ngarepan lawang niku bengok roh niki. Ya ahli wa ya aqribi kuntu fi sinin tawilin wa isnin sadid far'amuni qabla an takunu misli. Cara Jawane, he kerabatku, he ahliku. Ayo anak putuku,
Aku iki nang buwenan sing suwe mangsane. Bodhong buwenane kuat, aku ora iso metu saka kono. Apa iya kowe kabeh mbok iya padha melasana karo aku sadurunge kowe kabeh nusul aku. Niki roh sambat kaya. Dadi wong mati nek ora dikirim susahe pol. Malam jemuah niku njaluk kiriman. Wis ditunggu. Lebar maghrib ke anak putune ora malah ngirim malah ndelok TV. Ditunggu. Mbok menawa engko lebar isa nganti isa urung rampung. Ditunggu mbok menawa engko jam 12. Mandang rampung le ndelok TV mapan turu. Niki roh terus bengok malih. Ya man sakana buyutana wala bisu siabana hal minkum min a'adin yadhkuruni. Anak putu sing nggoni omah tinggalanku, sing maculi sawah tinggalanku, sing ngedol Tegal tinggalanku. Apa ana kowe kabeh sing do kelingan karo aku? Niki roh niku susahe pol. Kula sampean iki mulane tinggal mati wong tuwa mbah atau bapak aja do lali lek ngirim. Malam jemuah kok ora kober ngirim bapakne mbokne sing wis mati. Oh alah dul. Mbok kelingan. Wong ya nek sing mati ki ora babar pisan wong mati ya tertinggal to yu. Ninggali omah nyatane gelem ngenggoni. Leres? Ninggali kendaraan gelem nunggangi. Leres? Ninggali sawah gelem maculi. Ninggali Tegal gelem ngedol. Ayo, ndane ra ngerti. Sing gitu kumiyo kae. Ngono kok kon ngirim bapakne mbokne sing mati jan ra gelem jan anak sambreng gelap tenan. Nggih napa mboten? Nggih. Kula sampean sebagai anak putu aja do lali. Kanjeng Nabi paring himbauan. Irhamu mautakum. He wong sing padha urip-urip. Kok meneng wae to? Urip apa mati? Andine kok meneng wae? Tak baleni ya. He wong sing padha urip-urip. Lah ngono ki jenenge urip tenan. Kanjeng Nabi le dawuh, kowe kabeh wong sing padha urip, padha duwe rasa welas asih karo dulur-dulurmu, wong tuamu sing wis padha mati. Niku himbauane Kanjeng Nabi. Kula sampean kon melasi karo wong mati. Zaman semanten wonten sahabat ingkang matur. Badhe matur Kanjeng Nabi apa? Caranipun wong urip melasi wong mati nek kados pundi? Carane kados pundi? Kanjeng Nabi lek dawuh bisa sedekah. Nek bisa ngetokke sedekah, diwehke fakir miskin, sanak sedulur tangga teparo, ora mang maca apa-apa. Teko ngetokke sedekah ati niat ingsun sedekah, ganjarane tak kirimke bapak simbok sing wis mati. Ganjarane tak kirimke Pak Gedhe, Mbok Gedhe, Pak Cilik, Mbok Cilik, sapa kakangku sak patu. Niate teng ati nipun cekap. Sahabat matur malih. Nek mboten kuwasa ngangge sedekah Kanjeng Nabi, mboten gadah bondo. Kanjeng Nabi dawuh, wong Islam sedulurmu sing mati, wong tuamu sing mati, kok wacakno ayat-ayat Quran. Syukur bisa 30 juz katamke. Nek kuat. Wah mboten kian Mbah Kyai, ayo surat Yasin. Wah surat Yasin kepadangan, ayo surat Ikhlas. Surat Ikhlas dereng apal. Upama wong Islam kok ora apal surat Ikhlas iki tak pikir panjang wis mangsane wacake surat Ikhlas. Lah ngono to ya. Ya kebangetan loh. Lah niki kula sampean melasi wong mati kon macake surat Ikhlas. Upamane malam Jumat bar maghrib bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin
Ar-Rahmanir Rahim Maliki Yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad Allahus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wis ora mengokeh-okeh terus ndonga. Ya Allah Gusti, anggen kula maca Peteka. Iya ta? Anggen kula maca surat Ikhlas. Mugi ganjaranipun paringaken simbah kula. Mbah Kakung, Mbah Putri. Panjenengan paringaken bapak kula, biyung kula ingkang sedaya sampun sami bangka. Ya. Muga-muga panjenengan paringi ngapura dosane lan dipadang jembarke kubure. Niku bapak mbah sampean sing nang kubur bungah Kang. Ayo, sing ora ngandel. Sesuk malam Jumat takon macake nek wis rampung susul. Wah nang kuburan bungae pol kok. Paham napa mboten? Lah termasuk sing kudu mbekteni kuwi wong wedok sing di bojo ditinggal mati bojone. Jenenge Ron. Ana apa ora iki? Ora mangacung aku ya ora rabu. Mengetakon kok. Lah nek ana wong rondo sing ditinggal mati kuwi aja cok lali lek ngirim bojone. Ora ketung pendak lebar magrib kok dikirim Peteka sepisan. Ya. Syukur nek malam Jumat diwacake Yasin ditahlilke. Niki bojo sampean nang kuburan sing mati niki bungae tan kira-kira lho. Saking bungae iki bar dikirim karo sampean karo Gusti Allah matur, alhamdulillah Gusti. Kula panjenengan paringi bojo bektosipun dhateng kula sanget-sanget. Ngantos kula sampun pejah, bojo kula tasih tetep bektosi dhateng kula. Mila saking remen kula dhateng bojo kula Gusti, anggenipun bektos dhateng kula, nyuwun kanthi sanget mugi bojo kula enggal panjenengan susulaken kula. Menika. Wis saking bungae. Niki wong alam kubur. Barang apa ya? Niki gunane ngupakara wong mati niku teng mriku niku. Paham ora, Bu? Ya, wis. Nah niki nggon bab nyewu dina. Bacake ayat Qur, nek ora kuwasa sedekah bacake ayat. Sahabat matur malih. Kanjeng Rasul matur, apa? Nek mboten kuwasa maos ayat Quran Kanjeng Rasul. Lajeng kados pundi anggen kula melasi dhateng derek kula ingkang sampun pejah. Kanjeng Nabi dawuh, "Fabi kalimatin thayyibah." Dulurmu sing wis mati wacakno kalimah thayyibah. La ilaha illallah. Cara sampeyan tahlil. Paham mboten? Nek muni la ilaha illallah no iso ora ayu. Ayo teko maca la ilaha illallah, la ilaha illallah ping 10, ping 100. Ndonga ya Allah Gusti anggen kula maca kalimah thayyibah ganjarane pian paringaken dhateng sapa sing dituju. Paham ya? Sahabat niki matur malih. Nek mboten kuwasa maos kalimah thayyibah Kanjeng Nabi. Tak pikir kok jan ngeyel ya. Jal aku njaluk upakatan karo wong wedok-wedok. Nalika krungu sahabat matur aku ya mikir, sahabat kok ngeyel temen. Nek cara penemune sampean ndak ya ana wong Islam kok ora iso maca la ilaha illallah ki kira-kira ana apa ora? Ora ana to? Ora ana. Ini kok diusulke niki karo sahabat. Mandang tak angen-angen dawa jebulane sahabat iki cerdas. Ana kok wong Islam iki ora iso maca la ilaha illallah. Napa nggih habisu kok? Wah, sahabat iki cerdas tenan. Ayo, anak bisu ora iso maca la ilaha illallah. Mula diusulke karo sahabat. Akhire Kanjeng Nabi ngendika, nek ora kuwasa maca la ilaha illallah. Wong tuamu dulurmu Islam sing wis mati kok jalukno ngapura dosane maring Allah. Ya men teko cara Jawa ya Allah Gusti. Mugi panjenengan paring pangapura dhateng sedaya dosa kula lan dosanipun bapak biyung kula ingkang sampun seda lan dosanipun sederek-sederek kula sedaya ingkang sampun sida. Nek ngono kuwi ndak ra iso.
Anak ngono ra iso pancen samur gelap. Gelem matuli sawahe kok ora gelem. Ya, iki jenenge ora patek genah iki kok. Niki ngendikanipun Kanjeng Nabi. Dados kula panjenengan menika khususe nek malam Jumat aja do lali. Ledho mbekteni ngirim karo tiyang sepuh-sepuhipun karo sederek-sederekipun sing wis padha. Kanjeng Nabi mila dawuh, "Man la yarham la yurham." Sapa wong wektu urip ngene iki ora gelem melasi wong mati, kon tahlilan ora tau mangkat, jak yasinan ora tau mangkat, ya wong Islam ning ora gelem melasi karo wong mati titeni. Sok nek dhek modar ora bakal diwelasi karo wong sing urip. Ora ngandel terusno. Lho niki dikane Kanjeng Nabi, "Malayarham la yurham." Wong ki anggere gek urip ora gelem melasi karo wong mati, sok dhek nek mati wong urip-urip ora gelem melasi. Lah mila kita daya dituntun karo Kanjeng Nabi ijeh urip ki kon padha melasi karo wong sing padha mati. Nek kula sampean wektu urip ki do gelem melasi wong mati, besok nek kula sampean mati, tiang-tiang ingkang tasih urip iki arep do melasi dhateng kula panjenengan. Allahumma wis paham ya Bu? Dieling-eling nggih. Lah ya kabeh do arek sowan to. Kira-kira kapan ya Mbak Du? Ya semeniki kabeh calon ngowan kabeh ning ora bareng. Nek aku namatke kae mbok gedhe kae insyaallah kae sok jemuah. Ya. Ayo ora bareng kok. Wong mati ku ora kudu wong tuwa dhisik, wong nom mati ya patut. Bocah cilik mati ya wong pati iki kagungane Gusti. Sampeyan lah ya wis cok ikrar to nek salat kae. Angger wis muni Allahu Akbar kae anjur muni inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mama. Dadi urip mati kula sampeyan nang ngersane Allah. Aja kementhus kowe nek urip. Wah angger kementhus wis ditekek karo Gusti Allah mudar cocotmu. Gini Den. Ya Allah monggo awake dhewe bareng-bareng mumpung Syekh dadi paringi urip, muga-muga do bisa nindakake ibadah sak derajat sak pangkate, diparingi slamet donyane tekan akhirate. Teng dusun kula diundang. Lah terus ingkang paring dawuh menika kiyainipun mursid tarekahne sepuh Mbah Kyai Dahlan Klontong. Niku mandang wis ngaji kathah nika kok njur ngejak maca selawat nganggo singiran. Singirane niku tak rungokke niku kula nganti spriki tekan sing kelingan. Saben malam Jumat wong neng kubur tilik ngomah niki. Seperlune apa? Njaluk wacan ora ketung sak kalimah. Njaluk kiriman wacan Quran ora ketung sak kalimah. Niku lek ngendika ngene Mbah Kyai ngoten. Kula tak pikir ndak iya ya. Tak olah-alik sareng sampun rampung pengajian kula wangsul. Kula niku buka-buka kitab naminipun I'anatul Thalibin. Kepanggih nang kitab I'anatul Thalibin niku juz 2. Niku pancen ana pengendikan. Dadi nek malam Jumat niku roh wong mati niku tilik ngomah. Dadi awet lebar asar dina Kemis niku rohne pun siap nang latar, Pak. Mun siap nang latar. Nang dalem sing dinggoni nalika urip. Mangke anggere wis manjing wektu magrib deng niku roh niki mantik nang lawangan bengok. Ya ahli wa ya aqribi kuntu fi sijnin tawilin wa isnin sadid farhamuni qabla an takunu misli niki. Ruwenyo cara Jawane he kerabatku he ahliku aku iki nang buwenan sing suwe mangsane gedung buwenane kuat aku ora iso metu saka kono mbok iya kowe kabeh padha melasana karo aku sadurunge kowe kabeh dadi kaya aku
Niki roh niku lek sambat-sambat ngoten. Ming alhamdulillah kula sampean ki lek ora krungu. Leres napa mboten? Sapa sing wis tau krungu sambate ngoten niku? Ah kok umpama krungu sampean melu mati kok niku. Niki mandang wis disambati ngono, nyatane keluarga ora berbuat apa-apa. Lebar maghrib ki ora yasinan, ora tahlil, malah dolanan HP. Niki ditunggu karo roh niki. Mangke nek wis bengi kira-kira arep jam 12 niki muni malih. Ya man sakana buyutana wala bisusiabana hal minkum min ahadin yadhkuruni. He anak putu sing nganggoni omah tinggalanku, sing nganggo pakaian bekas pakaianku, sing maculi sawah tinggalanku, sing ngedol Tegal. Ya, ana apa ora Kang? Sing adol Tegal tinggalane wong tuane ana apa ora? Sing getuku miyo-miyonane kae. Mula niku lek ngeleke hal minkum min ahadin yadhkuruni. Apa ana antarane kowe kabeh sing do kelingan karo aku. Niki roh anggenipun sambat-sambat. Kok nganti tekan subuhe dina Jumat ora berbuat apa-apa keluarga niki. Roh niki tasih nenggu. Nganti tekan sedina Jumat niku saya nunggu. Mbok menawa engko lebar jemuah do gelem tahlil. Alah medun jemuahan ora tahlil, malah terus njikuk pacul bablas nang sawah. Niki mangke nek empun manjing asar dina Jumat, roh niki nembe wangsul dateng papan panggenan kumpulipun roh karo glendengan. Upama aku ke iso bali dul, omah sawah tinggalanku tak jaluk bali muni ngono Kang. Niki roh niku lek glendengan kaya ngoten. Lah mula kula panjenengan daya monggo. Sing kagungan tiyang sepuh kakung putri khususipun kang sampun seda. Kula panjenengan sebagai putra paling ora pendak malam Jumat ki aja lali do kekirim karo bapak ibune. Wong kekirim ki ya ora kudu akeh kok. Nek sing paling utamane ya diwacake Quran sak katame niku paling utama. Anak ora kuat, ayo surat Yasin wis mending lah. Malam Jumat diwacake surat Yasin. Ming nuwun sewu Pak tak enehi pengertian. Nek kula sampean ngirim wong mati diwacake surat Yasin, diwacake ayat Quran, niki sak lebare rampung maca ayat Quran, iki kudu ana donga kirim. Nek ora dianani donga kirim mboten tekan. Niki menurut pendapatnya Imam Syafi'i sing ditulis dengan kitab Iqna juz 2 Qurasan akhir. Dibuka nek ora ngandel. Niki Imam Syafi'i dawuh nek ngirim wong mati diwacake ayat Quran iki sak lebare rampung maca ayat Quran kudu ana donga kirim. Lah donga kirim ki sing paling utama cara Arab. Wong donga iki sing paling apik ya bahasa Arab. Ning kepepete ora iso cara Arab lek ndonga teko cara Jawa, angsal Kang. Bar maca Yasin rampung terus ndonga, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad ya Allah Gusti, anggen kula maca surat Yasin mugi ganjaranipun yen paringaken dhateng bapak biyung kula ingkang sampun sami bangka. Upama kuwi niku kenging teko ngoten niku. Donga cara Jawa ki nek diawali nganggo selawat, ditutup nganggo selawat, ngendikane Kanjeng Nabi tetep ditampa karo Allah Subhanahu wa taala. Paham, Pak? Dadi pendak malam Jumat niku nek ndek wong tuwa wis mati, aja nganti dilalekake. Wong pendak malam Jumat ki tilik ngomah. Ya. Paham napa mboten? Ha nek bisa diwacake Quran, ora ya diwacake surat Yasin. Wah, surat Yasin kepanjangan ayo surat Ikhlas. Surat Ikhlas dereng apal. Upamane urung apal surat Ikhlas ya teko panjen kuwi panjen wis mangsane wacake surat Ikhlas.
Wong Islam kok surat Ikhlas ora apal pancen wis mangsane wacake surat. Ha nggih. Niki lah para rawuh. Mila monggo wonten ing pengetan haulipun Al-Maghfur lah simbah Kyai Tolhah menika. Muga-muga Allah maringaken pambuka dhateng manah kula panjenengan sedaya. Bisa ati kula panjenengan niki iso kelingan maring ananing pati. Bab wong urip niku nek ora tau kelingan patine mesti tindakane saya mboten garuan. Ini nek kelingan mati niki njur ora patekno nemen dadi ana reme. Cara wong golek bondo niku angger kelingan mati ora patek gas-gasan kok, Kang. Nek angger ora kelingan mati kepengine mung sugih wis. Awan ora ngerti awan, bengi ora ngerti bengi, kadang-kadang nerjang-nerjang sing ora oleh ya teko diolehke. Niki nek saking senenge karo bondo ora kelingan karo pati. Nek kelingan kalian pati, insyaallah ana reme. Sembarang temindakno bakal ana reme. Kula niku njur kelingan hadise Kanjeng Nabi ingkang ngendikaaken yatba'ul mayyita salasun fayarji'u ithnani wa yabqa wahid yarji'u maluhu wa ahluhu wa yabqa amaluhu. Kanjeng Nabi dawuh sing bakal ngiringake wong mati kula sampean mati niki sing arep ngiringke benjang wonten 3, Pak. Apa? Siji bondo. 2 keluarga. Nomor 3 amal. Ning sing jenengane bondo karo keluarga niki balik mintekan ngarepan luwangan kubur. Balik. Contone krendho sak lurupe ora melu dipendhem. Dibeto wangsul napa dipendhem? Niku bondo. Anak putu ya mentekan ngarep luwangan kubur. Ora bakal anak putu gelem melu mendhem nang jero luwangan. Leres mboten? Sing tetep ngancani tiyang pecah niku wayab ko amaluhu. Amale niki sing bakal ngancani. Iman iku amal apik, ima iku amal ala, tetep ngancani mayit niki nganti tekan sowan nang ngersane Allah Subhanahu wa taala. Mula monggo kita sareng-sareng seka sithik lumpuk-lumpuk amal sing arep gesangu mangkih nek kula sampean sak wanci-wanci ditimbali ngadep sowan nang ngersane Gusti Allah. Wong sangupati niku tak pikir-pikir mboten sah kathah-kathah wernane kok. Nek jar kula sangune nek kepengin slamet ki namung kalih kok. Apa? Siji iman, 2 amal soleh. Wong mati ki anggere tetep imane sangune amal soleh beres, Kang. Wis nang kuburan bakal bungah padang jembar kubure. Ane mbok ya bandane akeh, mudyar ora gawa kok. Leres napa mboten? Walah gawe omah nganti entek pirang-pirang miliar. Tuku kendaraan regane apik. Mandang mati, ayo wis. Kira-kira montore gawa nang luwangan Kang. Ya tinggal. Angge nek sing ditinggali bondo iki iso nanjake. Iso dadi celengane sing mati. Nek sing ditinggali bondo iki lek nanjake ora bener. Montore malah didol, ge main. Ah wis kono. Nang kubur tambah kamplengi karo malaikat niku. Nikilah para rawuh sedaya. Saking menika monggo kanthi pengetan haulipun Mbah Kyai Tolhah kula nyuwun dhateng Allah Subhanahu wa taala muga-muga ati kula panjenengan sedaya dibuka dening Allah Subhanahu wa taala sehingga dados ati sing bisa padhang lan bisa kerasan dinggoni iman. Bab kula nek matur iman niku dadi deg-degan nih Kang. Estu Kanjeng Nabi niku lho ngendika al-imanu hahuna. Al-imanu hahuna. Kanjeng Nabi ngendika karo nunjukke nganggo penuding teng dada kiwa. Al-imanu hahuna. Iman ki karo Allah dipapake teng ati kula sampean kabeh. Teng ati.
Tur imane dipapake teng ati ora kok njuk terus gogok magrok mboten lunga teka e Kang. Culat-culut. Mboten terus gogok. Ha kok ngoten? Ha wong Kanjeng Nabi dawuh kok. La yasriku sariku hina yasriku wa huwa mukmin. Wala yazni zani hina yazni wa huwa mukmin. Kasarane tembung menungso ora kelakon nglakoni maksiat selagine atine kenggonan iman. Jadi nek kula payan pas maksiat kae imane lunga saka ati lho, Kang. Paham mboten? Nek do ngaji ngoten iki insyaallah imane anteng. Ning kok mungkur saka kene gek tekan dalan kono kadang imane wis lunga. Ha kok ngoten? Ha wong njero glendreng kok. Nek glendreng niku maksiat napa mboten? Bali nang dalan kono takon karo sapa Kang dhewe. Jono ra mangkat wah terus glendreng Jono. Lah niki maksiat. Nalika glendreng niki iman niki lunga saka ati kula sampean. Ha kok pas glendreng iki sambar mledek mati insyaallah bi ghairi hisab. Lek mlebu neraka kuwi lho Kang. Ha wong mati ora nggawa iman mosok pangan ke swargane sapa. Lho niki angele njaga iman niku teng mriku niku. Mula kula panjenengan saya niki monggo lah imane dijaga supaya apa atine dijaga supaya iman iki kerasan manggon nggone ati. Nek kula kelingan dawuhe Rama Kyai Sirat, Mbah Kyai Sirat Romagung. Nek saben lebar salat fardu 5 wektu. Kapan wis assalamualaikum warahmatullah as'alukal fauza bil jannah. Assalamualaikum warahmatullah as'alukan najata minan nar wal afwa indal hisab. Sadurunge maca istighfar niku Mbah Kyai dawuh kon syukur nikmate iman ngucap alhamdulillahi ala nikmatil iman. Ora ketung ming sepisan. Saben lebar salat fardhu 5 wektu salam kok gelem ngucap alhamdulillah ala nikmatil iman. Mbah Kyai dawuh mati sak mangsa-mangsa. Wong ki arek diparingi mati sing tetep imane. Mergo mensyukuri dhateng nikmatipun iman. Saking menika monggo ditlateni. Kok ngono barang ki nek ora ditlateni kok ngoyak sing gedhe-gedhe ya nek kecandak. Nggih ngoten. Nah niki kaya ngeten iki perlu ditlateni. Ketoke sepele, tapi niku nek Gusti Allah ngijabahi dados lantaran bejanipun kula panjenengan sedaya. Kula niki ngene wong ngrungokke ngaji Mbah Kyai Sirat niku awit rada alit kok kula biyen cok dijaki kali simbah kula ki griyane mlampah metu giren anu liwat Kertek Sasak. Mlaku saking geger tekan Payaman niku. Kula niku kathah nyelengi ngendikane Mbah Kyai Sirat niku ora dikathah. Mbah Kyai Sirat niku nek cara kula lek ngarani ulama yang tidak ada duanya. Sak lebare Mbah Kyai Sirat ki urung ketok tukul kiai sing kaya Mbah Sirat. Masya Allah. Jembare nek dimaturi bab hukum niku ora tahu kesulitan, ora tahu nolak, tur lek paring jawaban ki sing takon kok teko lega. Lega mudeng. Wong kula nate dipun ngendikani kalian Ustadz Sagaf. Wonten tiyang niku matur kali Mbah Kyai Sirat. Rama badhe matur, apa nyawa niku lanang napa wedok? Jajal sing ditakoki niku nyawa lanang apa wedok? Iki nek cara kula wis mumet kok arek jawab kok. Ning Mbah Kyai Sirat niku kok sekeca sanget. Ha endoke lanang apa wedok? Mintek muni ngono kuwi. Niku tiyange kok wis mudeng to. Ora dijawab muni lanang apa wedok. Hak endoke lanang apa wedok. Niki tiyange mudeng. Oh nek ngono nyawa ki ora lanang ora wedok wong ndok ki ora ana titenane lanang wedok. Niki Mbah Kyai Sirat, Masya Allah. Kula jan sanget-sanget kemutan. Lah nek kiai saiki sing kaya Mbah Kyai Sirat jembare wah ora ana. Wah, ha saiki sak teruse kula tak ngomongke Sasi Sura, wong ki pas Sasi Sura ya Kang.
Gitu. Sasi Sura niku nek jaman cilik kula tiang-tiang nggen kula mriku mastani sasi Sura sasi sing angker. Nek kene mbah sami ya. Nggen kula niku jaman alit kula nek wulan Sura ndadekke nganten anak wulan Sura mboten purun. Nyupitke anak nang sasi Sura mboten purun. Ngedeke omah sasi Sura mboten purun. Kula nganti nate matur kok. Mbah, napa nang? Kenging napa nek sasi Sura kok mboten angsal dadi nganten? Oh alah nang, nek sasi Sura kuwi dadi nganten sok majer. Jarene. Ha nek sasi Sura kok mboten angsal supit kenging napa? Oh alah nek supit sasi Sura kuwi kuntringen ora iso gedhe. Niku jarene tiyang sepuh. Nek gawe omah sasi Sura mboten angsal. Oh, gawe omah sasi Sura gelis mati. Mulane para kula tak selidik-selidiki nanggon kitab niku jebulane bener. Sasi Sura iki sasi angker, sasi sing rekoso ning kanggone wong kafir yu. Wong kafir iki sasi Sura pancen sasi sing rekoso. Nek kanggone wong Islam sasi sing barokah. Sebab napa? Wulan Sura niku wulan hijrahe Kanjeng Nabi saka Mekah nang Madinah. Nalika Kanjeng Nabi hijrah dhateng Madinah, perkembangan Islam luar biasa. Niki mulane wulan berkah. Nek sasi Sura kanggone wong kafir pancen wulan rekoso. Sebab Raja Pirngon kuwi kerem nang segara modar. Ya sasi Sura. Ya, paham napa mboten? Raja Namrud iki modal mergo ngobong Nabi Ibrahim, Raja Namrud modar sasi Sura. Dadi wong kafir-kafir mbiyen ki lek mati do sasi Sura. Mula sing wong kafir saiki ngarani nek Sura iki sasi angker, nek wong Islam aja muni angker. Sasi sing barokah. Kula pun mbuktekke yu. Zaman kula niku tahun 82 ajeng damel griya. Kula wis tak itung iki kok arek tak lekasi tanggal 1 Sura. Ning pancen ngen kula dereng wonten tiyang kang damel griya nang wulan Sura. Kula niku ngawali tahun 18 kalih wingi niku. 1982. Lah kula nalika semanten lebar iki diprotes karo wong tuwa-tuwa. Nah, dalem Pakde. Sampeyan kok wani-wanine sasi Sura kok nglekasi nggih omah kuwi nganggo pitungan apa? Ampun kula itung Pakde. Itung kula remet niku hasile itungan nek gawe omah sasi Sura iku gelis dadi engko nek wis dadi gampang teko rezekine. Apa ya nggih niku pun itungan kula. Wah nek ya ora ngono nak. Ah mboten Pakde. Akhirnya kula teko nekat tanggal 1 Sura tak guduk. Ha kok muni iso nek sasi Sura gawe omah gelis dadi jadi cara pitungan lahir Pakde. Bab tanggane ora do gawe. Kula gawe lanjut tanggane ora gawe lak ngewangi. Dadi kula lek gawe omah kok sing ngewangi gelis dadi. Niku tak buktekke tenan Kang. Kula tanggal 1 Sura niku nduduk fondasi niku omah niku ming 17 dina niku wis kena tak nggoni. 17 dina pun kena tak nggoni yu. Sebab napa? Ha sing ngewangi akeh wong udo lega. Niki. Mandang wis diadi, dilae pondok niku nembe prei terus do mlebu. Ha cah pondok niku lek teko lak do sowan kiai ini lak nggo oleh-oleh. Ana sing nggawa jeruk, ana sing nggawa rambutan, ana sing nggawa pelem, ana sing nggawa tempe goreng, ana sing nggawa tahu macem-macem. Mandang mlumpuk akeh kae kula sanjang kalih bojo kula. Bu, dalem iki panganane ditata nang amben kono. Aku tak ngaturi simbah-simbah sing maido aku gawe sasi Sura. Niku tiyang sepuh nggen kula niku ana wong nenem tak jemputi. Tak aturi tindak nggen kula tak jemputi kula kongkonan bocah kono mbah kae dijemput kon rene. Enten apa Pak? Wis ora mung takon pokoke kon rene. Digoncengke. Sareng sampun dugi tiyang nenem kula sanjang. Monggo Mbah. Panjenengan buktekaken
kula gawe omah sasi sura nyatane gelis dadi lan mamang dadi rezekine teko niki. Kula tuku ya ora, golek ya ora niki teko karepe dhewe. Monggo dikersake, malah do nangis. Ning lebar ngono iki kaya ijeh ngomong kuwi lak sampean nak kiai, nek aku ya ora wani. Karuan. Niku sasi tur. Sasi Surawi sasi sing akeh berkah. Ya Bu ya. Kula gawe pondok ingkang saged gen griyana tak lekasi tanggal 1 Sura Kang. Tahun 86 ngelek gawe aku. Kula teko nekat mawon. Nderek apa dawuhe Kiai Sepuh. Ini nyatanipun diparingi slamet. Dadi sampean ya aja mamang nek sasi Surawi sasi barokah ngono wae. Ya. Lan Kanjeng Nabi dawuh nang wulan Sura ki ana dalu sing istimewa. Dalu sing karomah. Ya kuwi malam tanggal 12 wulan Sura. Niku bengi sing banget keramate. Ngantos Kanjeng Nabi dawuh, "Khamsu auqatin la turaddu fihinna du'a." Ana wektu 5 wektu sing nek gawe ndonga, dongane ora bakal ditolak karo Allah. Disebut karo Kanjeng Nabi Lailatul Asyura, malam tanggal 10 wulan Sura. Mula sok malam tanggal 10 do mujahadah nenuwun. Penuwunan panjenengan malam tanggal 10 Sura ora bakal ditolak karo Allah. Paham mboten? Mula nang tanggal 10 Sura Kanjeng Nabi le dawuh sawisipun. Sapa wonge gelem poso nang tanggal 10 Sura karo Gusti Allah nomor 1 arep diparingi ganjaran kaya ganjarane 10.000 malaikat. Ditambah meneh oleh ganjaran kaya ganjarane 10.000 wong ibadah haji lan umroh. Kasarane gelem poso nang tanggal 10 Sura iki padha karo sampean nindakake ibadah haji ping 10.000. Monggo sepisan wae urung to. Hah? Ya ta? Mulane Sura ya dieling-eling ya, Bu. Terus wong sing poso tanggal 10 Sura iki diparingi ganjaran meneh apa? Kaya ganjarane 10.000 wong mati syahid. Mongko wong mati syahid ki ora ana sing dilebokke neraka. Wong mati syahid ki begitu mati dipapake nang swarga. Lah insyaallah nek kula sampean do gelem nglakoni poso tanggal 10 Sura, sok mati sak mangsa-mangsa karo Allah arep dipapake nang swarga. Allahumma ning nuwun sewu kadise Kanjeng Nabi ngendikaaken nek poso tanggal 10 Sura ki aja mung sedina. Sebab nek mung poso tanggal 10 tok kuwi ngembari posone wong Yahudi. Dadi nek mung tanggal 10 tok malah makruh. Ha nek makruh ya oleh lesu karo ngelak tok ora oleh ganjaran apa-apa. Mula didhawuhaken nek poso tanggal 10 Sura digandhengi. Tanggal 9 karo tanggal 10 utawa tanggal 10 karo tanggal 11. Paham napa mboten? Dadi sok poso, sok Selasa nek arek nglakoni poso niku awit dina Senin karo Selasa. Utawa Selasa lek lekat karo dina Rebo. Niku insyaallah kula sampeyan kabeh arep diparingi ganjaran kaya sing didhawuhake Kanjeng Nabi niki wae. Paring ganjaran 10.000 ganjaran malaikat. Paring ganjaran 10.000 ibadah haji lan umroh. Paring ganjaran 10.000 ganjarane wong mati niki nek poso. Paham? Lah terus nang tanggal 10 Sura iki Kanjeng Nabi dawuh maneh, "Waman masaha ra'sayati min yauma Asyura." Sapa wonge gelem ngelus-elus sirahe bocah yatim nang tanggal 10 Sura. Dilus-elus. Bar dilus-elus terus diparingi peparing apa duit apa monggo. Sampeyan niat sedekah lek ngelus-elus karo sampeyan ndongaake oh alah nang no kowe ijeh bocah kok wis ditinggal mati bapakmu ya
dadi yatim tak dongak-dongake paring ana sabar, besok gede dadi bocah sing mulya didongake ngoten. Nek empun niku tergek disedekah. Kuwi apa ganjarane? Kanjeng Nabi dawuh, wong tanggal 10 sura kok gelem ngelus-elus sirahe cah yatim yo disedekahi, wong iki karo Allah diangkat derajat akhirate menurut wilangane rambuté bocah yatim sing dielus-elus. Kira-kira nek rambut nang ngendas iki ndak ana 200 ya yu. Wis tau ngitung apa belum to, Kang? Jajal mbok diitung. Wah niki puluhan ewon lho rambut nang sirah niku. Nggih napa mboten? Ha niku nek kula sampean gelem sedekah diwehke cah yatim karo dilus-elus, niki diparingi ganjaran dunggahke derajat akhirate menurut wilangane rambut sirahe bocah yatim niki. Ha nek rambut sirahe iku ana 1000 ya diangkat derajat 1000. Nek ana 10.000 ya 10.000. Paham niki? Sampeyan wis ngerti apa urung ta sing jenenge cah yatim kuwi? Napa? Bocah sing ana bapakne ngono. Ora. Bocah yatim niku bocah sing ditinggal mati bapakne. Lamun bocah lanang iki urung umur 15 tahun. Niku yatim nek ditinggal mati bapakne urung umur 15 niki yatim lanang. Nek wis umur 15 tahun tinggal mati bapakne pun mboten yatim cah lanang. Ha nek cah wedok ditinggal mati bapakne dheweke durung umur 9 tahun. Nek wis umur 9 tahun tinggal mati bapakne cah wedone pun mboten yatim. Paham napa mboten? Ora kok cah yatim ku bocah sing ora ana bapakne, nek bocah sing ora ana bapakne menawa akeh. Iya ora. Ngomong-ngomong. Jadi bocah yatim ini bocah sing ditinggal mati bapakne. Nek lanang durung umur 15 tahun, nek wedok durung umur 9. Wis gamblang apa urung yu? Ya, semoga-moga Gusti Allah paring pitulungan. Dateng kula sampeyan kabeh Selasa do bisa nindakake apa sing didhawuhke Kanjeng Nabi lan diparingi ganjaran kaya sing dingendikake Kanjeng Nabi. Pinangka kangge sangune kula sampeyan kabeh sak mangsa-mangsa ditimbali sowan ngersane Gusti Allahumma. Lah ya kabeh do arek sowan to. Kira-kira kapan ya mbok do? Ya semene kabeh calon sowan kabeh ning ora bareng. Nek aku namatke kae mbok gedhe kae insyaallah kae esuk jemuah. Ya. Ayo ora bareng kok. Wong mati ku ora kudu wong tuwa dhisik, wong nom mati ya patut. Bocah cilik mati ya wong pati iki kagungane Gusti. Sampeyan lah ya wis cok ikrar to nek salat kae. Angger wis muni Allahu Akbar kae anjur muni inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mama. Dadi urip mati kula sampeyan nang ngersane Allah. Aja kementhus kowe nek urip. Wah anggere kementhus wis ditekek karo Gusti Amudar gacotmu. Ngene Den. Ya Allah monggo awake dhewe bareng-bareng mumpung sih dadi paringi urip, muga-muga do bisa nindakake ibadah sak derajat sak pangkate diparingi slamet donyane tekan akhirate. Lan ingkang terakhir kula namung nderek memuji ndedonga mugi-mugi Ibu Sulastri ingkang dipun pengeti 1000 dinten saking wafatipun menika muga-muga karo Allah diparingana padang jembar kubure. Diterima sedaya amal baguse, dilebur sedaya dosa lan lepate. Kula panjenengan sing do melu ndongaake muga-muga diparingi berkah Allah. Sok sak mangsa-mangsa mati kabeh paringana husnul khotimah. Allahumma pun ngaten mawon Pak Bu anggen kula matur. Kula nu mau jane rencana mangkat sing griya pun lebar luhur. Wong Selasa ngaji terus lebar ngaji saka masjid
Bali nang pondok sik ngopeni meri wong kula niki digadohi meri. Ana meri lanang, ana meri wedok, iki tak openi bab nek ora dopeni ndak kuntingen ya. Bar ngopeni meri niku ndilalah, masyaallah. Wis arek mangkat niki niku. Kerawuhan tamu niku rombongan genten-genten wonten ingkang saking Tangerang, Jawa Barat. Niku tembe mawon pun disusul malih saking Pati Kudus. Terus disusul malih saking Purworejo. Disusul malih saking Solo 3. Disusul malih saking daerah niki pundi? Kulon Magelang niki. Kula niku arek ninggal ya piye nek tak tinggal lunga wong ditekani kok lunga ke ya kemen terus. Tak tunggu-tunggu tamu niku lek bubar nganti 2:30, Pak. Kula dadi mangkat saka omah niku nembe saged niku medal saya jero 2:30. Mulane lek tekan kene rada kesuren ya di ngapura ya yu. Ayo pancen wong tuwa ora. Ha saiki sak teruse kula tak ngomongke sasi sura wong ki pas sasi sura ya Kang. Gitu. Sasi sura niku nek jaman cilik kula tiang-tiang gen kula mriku mastani sasi sura sasi sing angker. Nek kene mbah sami ya. Gen kula niku jaman alit kula nek wulan sura ndadekke nganten anak wulan sura mboten purun. Nyupitke anak nang sasi sura mboten purun. Ngedeke omah sasi sura mboten purun. Kula nganti nate matur kok. Mbah, napa nang? Kenging napa nek sasi sura kok mboten angsal dadi nganten. Oh alah nang, nek sasi sura ki dadi nganten sok majer. Jarene. Ha nek sasi sura kok mboten angsal supit kenging napa? Oh alah nek supit sasi sura kuwi kuntingen ora iso gedhe. Niku jarene tiyang sepuh. Ha nek gawe omah sasi sura mboten angsal. Oh gawe omah sasi sura gelis mati. Mulane para kula tak selidik-selidiki nanggon kitab niku jebulane bener. Sasi sura ki sasi angker, sasi sing rekoso ning kanggone wong kafir yu. Wong kafir ki sasi sura pancen sasi sing rekoso. Nek kanggone wong Islam sasi sing barokah. Sebab napa? Wulan Sura niku wulan hijrahe Kanjeng Nabi saka Mekah nang Madinah. Nalika Kanjeng Nabi hijrah dhateng Madinah, perkembangan Islam luar biasa. Niki wulan berkah. Ha nek sasi Sura kanggone wong kafir pancen wulan rekoso. Sebab Raja Pirngon kuwi kerem nang segara Modar. Ya sasi sura. Ya, paham napa mboten? Raja Namrud iki modal mergo ngobong Nabi Ibrahim, Raja Namrud modar sasi sura. Dadi wong kafir-kafir mbiyen ki lek mati do sasi sura. Mula sing wong kafir saiki ngarani nek sura sasi angker, nek wong Islam aja muni angker. Sasi sing barokah. Kula pun mbuktekke yu. Zaman kula niku tahun 82 ajeng damel griya. Kula wis tak itung iki kok arek tak lekasi tanggal 1 Sura. Niki pancen ngen kula dereng wonten tiyang kang damel griya nang wulan Sura. Kula niku ngawali tahun 18 kalih wingi niku. 1982. Lah kula nalika semanten lebar iki diprotes karo wong tuwa-tuwa. Nak, dalem Pakde. Sampeyan kok wani-wanine sasi sura kok nglekasi nggih omah kuwi nganggo pitungan apa? Ampun kula itung Pakde. Itung kula sak meremet niku hasile itungan nek gawe omah sasi sura iku gelis dadi engko nek wis dadi gampang teko rezekine. Apa ya nggih niku pun itungan kula. Wah nek ya ora ngono nak. Ah mboten Pakde. Akhirnya kula teko nekat, tanggal 1 Sura tak guduk. Ha kok muni iso nek tas Sura gawe omah gres dadi jadi cara pitungan lahir Pakde, bab tanggane ora do gawe.
Kula gawe lanjut tanggane ora gawe lak ngewangi. Dadi kula lek gawe omah kok sing ngewangi gles dadi. Niku tak buktekke tenan, Kang. Kula tanggal tunggal sura nduduk fondasi niku omah niku ming 17 dina niku wis kena tak nggoni. 17 dina pun kena tak nggoni yo. Sebab napa? Ha sing ngewangi akeh wong do lega. Niki. Mandang wis diadi, dilae pondok niku nembe prei terus do mlebu. Ha cah pondok niku lek teko lak do sowan kiai ini lak nggo oleh-oleh. Ana sing nggawa jeruk, ana sing nggawa rambutan, ana sing nggawa pelem, ana sing nggawa tempe goreng, ana sing nggawa tahu macem-macem. Mandang mlumpuk akeh kae kula sanjang kalih bojo kula. Bu, dalem iki panganane ditata nang amben kono. Aku tak ngaturi simbah-simbah sing maido aku gawe sasi sura. Niku tiyang sepuh nggen kula niku ana wong nenem tak jemputi. Tak aturi tindak nggen kula, tak jemputi kula kongkonan bocah kono mbah kae dijemput kon rene. Enten apa, Pak? Wis ora mengtakon pokoke kon rene. Digoncengke. Sareng sampun dugi tiyang nenem kula sanjang. Monggo, Mbah. Kula panjenengan buktekaken kula gawe omah sasi sura nyatane gles dadi lan mamang dadi rejekine teko niki. Kula tuku ya ora, golek ya ora niki teko karepe dhewe. Monggo dikersake, malah do nangis. Ning lebar ngono iki kaya ijeh ngomong kuwi lak sampean nak kiai, nek aku ya ora wani. Ora karuan. Niku sasi sura. Sasi sura kuwi sasi sing akeh berkah. Ya Bu ya. Kula gawe pondok ingkang saged gen griyana tak lekasi tanggal 1 Sura Kang nggih. Taun 86 ngelek gawe aku. Kula teko nekat mawon. Nderek apa dawuhe Kiai Sepuh. Ning nyatanipun diparingi slamet. Dadi sampean ya aja mamang nek sasi sura wis sasi barokah ngono wae. Ya. Lan Kanjeng Nabi dawuh. Nang wulan sura ki ana dalu sing istimewa. Dalu sing karomah. Ya kuwi malam tanggal 12 wulan sura. Niku bengi sing banget keramate. Ngantos Kanjeng Nabi dawuh, "Khamsu auqatin la turaddu fihinna du'a." Ana wektu 5 wektu sing nek gawe ndonga, dongane ora bakal ditolak karo Allah. Disebut karo Kanjeng Nabi Lailatul Asyura, malam tanggal 10 wulan Sura. Mula sok malam tanggal 10 do mujadah nenuwun. Penuwunan panjenengan malam tanggal 10 Sura ora bakal ditolak karo Allah. Paham mboten? Mula nang tanggal 10 Sura Kanjeng Nabi le dawuh tawisipun. Sapa wonge gelem poso nang tanggal 10 Sura karo Gusti Allah nomor 1 arep diparingi ganjaran kaya ganjarane 10.000 malaikat. Ditambah meneh oleh ganjaran kaya ganjarane 10.000 wong ibadah haji lan umroh. Kasarane gelem poso nang tanggal 10 Sura iki padha karo sampean nindakake ibadah haji ping 10.000. Monggo sepisan wae urung to. Ha? Ya ta? Mulane Sura ya dieling-eling ya, Bu. Terus wong sing poso tanggal 10 Sura iki diparingi ganjaran meneh apa? Kaya ganjarane 10.000 wong mati syahid. Mongko wong mati syahid ki ora ana sing dilebokke neraka. Wong mati syahid ki begitu mati dipapake nang swarga. Lah insyaallah nek kula sampean do gelem nglakoni poso tanggal 10 Sura, sok mati sak mangsa-mangsa karo Allah arep dipapake nang swarga. Allahumma ning nuwun sewu kadise Kanjeng Nabi ngendikaaken nek poso tanggal 10 Sura ki aja mung sedina. Sebab nek mung poso tanggal 10 tok kuwi ngembari posone wong Yahudi. Dadi nek mung tanggal 10 tok malah makruh. Ha nek makruh ya oleh lesu karo ngelak tok ora oleh ganjaran apa-apa. Mula didhawuhaken nek poso tanggal 10 Sura digandengi. Tanggal 9 karo tanggal 10 utawa tanggal 10 karo tanggal
11. Paham napa mboten? Dadi sok poso, sok Selasa nek arek nglakoni poso niku awit dina Senin karo Selasa. Atawa Selasa lek lekas karo dina Rebo. Niku insyaallah kula sampeyan kabeh arep diparingi ganjaran kaya sing didhawuhake Kanjeng Nabi niki wae. Paring ganjaran 10.000 ganjaran malaikat. Paring ganjaran 10.000 ibadah haji lan umroh. Paring ganjaran 10.000 ganjarane wong mati niki nek poso. Paham? Lah terus nang tanggal 10 Suro iki Kanjeng Nabi dawuh maneh, "Waman masaha ra'sayatimin yauma Asyura." Sapa wonge gelem ngelus-elus sirahe bocah yatim nang tanggal 10 Suro. Dilus-lus. Bar dilus-lus terus diparingi peparing apa duit apa monggo. Sampeyan niat sedekah lek ngelus-elus karo sampeyan ndongaake oh alah nang no kowe ijeh bocah kok wis ditinggal mati bapakmu ya dadi yatim tak dongak-dongake paring ana sabar besok gedhe dadi bocah sing mulya didongake ngoten nek empun niku tergek disedekah kuwi apa ganjarane Kanjeng Nabi dawuh wong tanggal 10 Suro kok gelem ngelus-elus sirahe cah yatim yo disedekahi wong iki karo Allah diangkat derajat akhirate menurut wilangane rambute bocah yatim sing dielus-elus. Kira-kira nek rambut nang ngendas ki ndak ana 200 ya yu. Wis tau ngitung apa urung to, Kang? Jajal mbok diitung. Wah niki puluhan ewon lho rambut nang sirah niku. Nggih napa mboten? Ha niku nek kula sampean gelem sedekah diwehke cah yatim karo dilus-elus niki diparingi ganjaran dunggahke derajat akhirate menurut wilangane rambut sirahe bocah yatim niki. Ha nek rambut sirahe ana 1000 ya diangkat derajat 1000. Nek ana 10.000 ya 10.000. Paham niki? Sampeyan wis ngerti apa urung ta sing jenenge cah yatim kuwi? Napa? Bocah sing ana bapakne ngono. Ora. Bocah yatim niku bocah sing ditinggal mati bapakne. Lamun bocah lanang iki urung umur 15 tahun. Niku yatim nek ditinggal mati bapakne urung umur 15 niki yatim lanang. Nek wis umur 15 tahun tinggal mati bapakne pun mboten yatim cah lanang. Ha nek cah wedok ditinggal mati bapakne dheweke durung umur 9 tahun. Nek wis umur 9 tahun tinggal mati bapakne cah wedok pun mboten yatim. Paham napa mboten? Ora kok cah yatim ke bocah sing ora ana bapakne, nek bocah sing ora ana bapakne menawa akeh. Iya ora. Aja ngomong. Jadi bocah yatim ini bocah sing ditinggal mati bapakne. Nek lanang durung umur 15 tahun, nek wedok durung umur 9. Wis gamblang apa urung yu? Ya, muga-muga Gusti Allah paring pitulungan. Dateng kula sampeyan kabeh Selasa do bisa nindakake apa sing didhawuhke Kanjeng Nabi lan diparingi ganjaran kaya sing dingendikake Kanjeng Nabi. Pinangka kangge sangune kula sampeyan kabeh sak mangsa-mangsa ditimbali sowan ngersane Gusti Allahumma. Lah ya kabeh do arek sowan to. Kira-kira kapan ya Mbak Du? Ya semeniki kabeh calon sowan kabeh ning ora bareng. Nek aku namatke kae mbok gedhe kae insyaallah kae sok jemuah. Ya. Ayo ora bareng kok. Wong mati ku ora kudu wong tuwa dhisik, wong enom mati ya patut. Bocah cilik mati ya wong pati iki kagungane Gusti. Sampeyan lah ya wis cok ikrar to nek salat kae. Angger wis muni Allahu Akbar kae anjur muni inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mama. Jadi urip mati kula sampeyan nang ngersane Allah.
Aja kementhus kowe nek urip. Wah, anggere kementhus wis ditekek karo Gusti Allah mudar cocotmu. Gene Den. Ya kula monggo awake dhewe bareng-bareng mumpung Syekh dadi paringi urip, muga-muga do bisa nindakake ibadah sak derajat sak pangkate, diparingi slamet donyane tekan akhirate. Lan ingkang terakhir kula namung nderek memuji ndedonga mugi-mugi Ibu Sulastri ingkang dipun pengeti 1000 dinten saking wafatipun menika muga-muga karo Allah diparingana padang jembar kubure. Diterima sedaya amal baguse, dilebur sedaya dosa lan lepate. Kula panjenengan sedaya melu ndongaake muga-muga diparingi berkah Allah. Sok sak mangsa-mangsa mati kabeh paringana husnul khotimah. Allahumma pun ngaten mawon Pak Bu, anggen kula matur. Kula nu mau jane rencana mangkat sing ngira pun lebar luhur. Wong Selasa iki ngaji, terus lebar ngaji saka masjid bali nang pondok sik ngopeni meri, wong kula niku digadhohi meri. Ana meri lanang, ana meri wedok, iki tak openi, bab nek ora dopeni ndak kuntingen ya. Karep ngopeni meri niku ndilalah, masyaallah. Wis arek mangkat niki niku. Kerawuan tamu niku rombongan genten-genten wonten ingkang saking Tangerang Jawa Barat niku tembe mawon pun disusul malih saking Pati Kudus terus disusul malih saking Purworejo disusul malih saking Solo 3 disusul malih saking daerah niki pundi kulon Magelang niki. Kulon niku arek ninggal ya piye nek tak tinggal lunga wong ditekani kok lunga ki ya kementhus. Tak tunggu-tunggu tamu niku lek bubar nganti 2:30, Pak. Kula dadi mangkat saka omah niku nembe saged niku medal saya njero 2:30. Mulane lek tekan kene rada kesuren ya di ngapura ya yu. Ayo panjen wong tuwa ora. Sifatnya orang baik yang di Quran itu kita pelajari, lalu kita tiru. Misalnya sifatnya orang baik termasuk ala inna auliya Allahi la khaufun alaihim walahum tidak pernah punya rasa takut, rasa gelisah, itu harus kita tiru. Karena kalau kita punya rasa gelisah itu biasanya lama-lama agak ridho, bek kodok, kodar. Itu kudu ceria. Lu kalau sebagai manusia sering susah, tapi saya paksa, susah itu saya hilangkan. Terus kita tahu di Quran, di hadis itu ada janji Allah, kemudian ada apa? Ancaman Allah. Terus yang dijanjikan tentu para wali. Wali wong apik kowe wali, sanggepe wali. Wali amatir wali, pokoke wali. Terus perilaku sing ora disenengi Allah. Kalau beri contoh nggih sing aman, maksudnya aman itu ada di beberapa kitab. Misalnya Fathul Mu'in. Fathul Mu'in itu kitab yang dipakai semua pesantren, kitab fikih. Itu kalau ngeritik, kamu kalau mau sholat, iku kudu ana melayune. Mane kula nu sering gawe syariat teng santri kula, pokoke nek jamaah mbuh pira kadare iku ana melayune. Guling-gilingan nak kowe iku serius. Kan yo ora lucu, misalnya dipanggil kiaimu terus mlaku sewantai kan koyo wong ora peduli napa. Nah, dawe Mu'in itu sederhana oleh gawe contoh. Karena Allah itu mengkritik orang munafik yang kalau berangkat ke sholat itu malas-malesan. Artinya fal kasal iku min sifatil munafikin. Malas-malesan adalah sifatnya orang munafik. Jadi kena ape sholat terus sampai angop terus rokoknya tindak nosek sewantes. Nah itu rontok. Rontok PKI rontok munafik kenapa? Wah rontok. Mergo sifat itu sifat yang napa? Munafik. Wa idza qamu ila sholati qamu salah. Kalau mereka berangkat ke sholat itu secara malas-malesan. Nah kebalikannya orang baik itu wasari'u ila maghfirati mirabbikum. Kalau ada sesuatu yang potensi menjadikan maghfiratnya Allah itu kesusu cepet-cepetan. Ngan rata-rata kiai nak melaku itu banter. Guling-gilingan nak menuju barang apik itu ketok serius. Nah kiai kok melakukan lon-lon kemungkinan ada di duit ya ketuan. Ora pati iso ngaji, jare sing anteng-anteng kuwi ana makonane, paham no?
Sekali-kali sampai ngaji, pas marung ono tat ngaji melaju nganti nabrak-nabrak wong. Iku insyaallah luwih keren apa? Tapi yo ngawur nganti nabrak-nabrak wong. Kalau cerita, jadi mulane kadang wong khusuk ora wali Mas, koyo kowe nu angel dadi wali. Mergo nek ampe ngaji ku ngopo niku ora wali-wali. Mulane iki mareni terakhir iki mareni ya. Jadi tumak nina itu ada batasnya, enggak boleh tumak nina fil khairi. Kalau kebaikan kudu wasa riwono kesusun. Sebagian ayat kebaikan diredaksen Allah fafirru ila wa firru iku melayu. Jadi kan apa ngaji kok lonton pe jamaah iku gak seru, kudu napa? Melayu. Ana melayune, ana unsur cepet-cepet. Mulane kadang wong anteng ra dadi wali-wali mereka kenemenen. Paham ya? Ini peringatan ke wong Solo mbek Jogja nih. Nah bab iki ape wong Madura. Tapi nak hadis la takhdhab ape wong Solo mbek Jogja. Dadi kok plus minus apa? Madura soleh lah kandhani la takhdhab paling abot. Aja gampang muring-muring. Paling abot. Lan kula di santri Madura kathah. Tak kandhani pantangane hadisnya Madura la takhdhab. Mergo Madura paling susah nak disuruh menahan muring-muring. Nah wong Solo Jogja nak kon kesusu ra gelem. Ngalon-alon waton kelakon wamaten. Saiki jog ngaji dirubah no. Sing wong Jogja koyo Ruhin barang Melayu. Sing wong Madura ora napa? Ora emosi. Jadi ya gak apa-apa, memang kita tidak pernah sempurna. Nah, kalau orang Pantura, rati seneng miso orang Pantura nih, mergo belah no. Tapi ini penting kalau atur no. Makanya tidak ada ibadah yang Nabi itu tidak kesusu. Bahkan saking kesusunya Nabi itu pernah ada kejadian dan ini nggak bisa ditiru secara fikih. Saya ulang lagi ini nggak bisa ditiru secara fikih. Ada air itu kira-kira ya hanya sekitar 100 meter. Tapi saya ulang lagi ini nggak bisa ditiru secara fikih. Nabi itu tidak wudu, tapi tayamum yang dekat sama debu di dekat kamarnya Nabi. Itu riwayat yang memang nggak bisa ditiru, tapi harus dibenarkan. Ketika Nabi ditanya, kenapa engkau tidak menuju air itu? Jadi, saya tidak yakin sampai air itu. Padahal saya kesusu nang suci. Jadi saking inginnya Nabi nang suci itu. Sudah yang dekat tayamum saya tayamum. Tapi saya ulang lagi ini nggak bisa ditiru secara fikih. Karena kamu tidak akan hadir kayak Nabi. Makanya ini tak peringatkan kamu kan tidak akan hadir. Meniru aku kira iso, meniru Nabi itu baru iso. Iso Gus nak niru yang jajal mau kitab koyo aku nak melengkar kabeh. Jadi Nabi pernah ngalamin itu ya. Jadi itu nggak sampai 100 meter ada air. Mungkin nggak sampai 50 meter bahkan. Tapi Nabi itu pas panik. Mungkin saking hadirnya pada Allah ingin posisi suci itu tayamum. Ketika ditanya al-amru asra'u min dzalik, urusan bisa lebih cepat timbang itu. Saya pernah ngalami seperti itu tapi tidak se ekstrim tayamum. Wudu pakai aqua, pakai. Jadi saya pernah di mobil kemudian saya pas usul mobil tak suruh berhenti terus saya wudu pakai air aqua. Padahal ya dekat masjid ya dekat. Karena kadang tadi kepanikannya orang-orang dekat Allah itu beda. Itu pokoknya butuh asro, butuh melakukan sesuatu yang cepat. Ada contoh lagi yang lebih ekstrim. Ada ulama punya baju dua. Karena orang Arab kalau pakai pakaian kan celana, terus sarung, baru jubah. Makanya orang Arab itu biasa pakai lafaif berlapis-lapis pakaiannya. Ya pastinya pas kondisi ideal itu biasa lafaif. Ya kayak saya misalnya kan nggak pakai kaos karena orang priayi kan mesti pakai kaos baju. Cuma saya nggak pernah pakai jas dianggap nganten malah repot. Kalau disungkan, kalau jas kuatakan. Gara-gara dianggap kiai roto-roto nak ngaji kan aku jas. Karena jaluk kan ngungnya. Wah bingung, bos ngekek iku niat sakake, Gus Bak ora jas ora kelar tuku tapi ya ora ro. Niate mbok elek bape ya ora ro. Kemungkinane iku nganggep aku ora kelar tuku terus ngekeki. Itu berarti suudzon yang terlembagakan. Kemungkinannya ya saking takdime wae kepengin kiai ini duwe jas. Utawa kemungkinan ini Gus Baik kalau mau ben dikekno wong ra jelas-jelas ya. Enggak ngerti dan enggak perlu dikonfirmasi ben supaya ngamal. Lah kiai ini lagi wudu, wong Arab lagi adus ning hammam. Hammam iku pokoke dhisik kan ana pemandian umum ya sekarang sama lah di. Pas di pemandian umum itu beliau ditunggoni santri nih, mulai dulu ya memang ada adat ya kalau kadang dia tindak itu tidak ada santri nih. Aku era gemjaran Mustafa lah melakukannya gede malah loro kabeh. Jak ning bandara iku sing roh terminal A1 ya aku ndekne
Tiket ya aku liu derekno, malah aku sing derekno akhirnya. Sembrono. Seloro kabeh diden. Opo ora roh. Swarga ya ora roh, sebenarnya nak kayak tuntun ya ora roh. Singkat cerita, si kiai tadi dengar, Fulan saya minta baju karena yang miskin ini